Karen ngesane jam 1 kok bisa. Lah iki adit malam. Wah, ngelagi wong kalau nyepeh kualat boy. Kualat aneh-aneh. Iki suhu. Iki suhu. Suhune boe bocah-bocah iki. Bener. Boe bocah-bocah. Babone boe. Dulu kinoi Ananta. Kok kinoi, Pak? Kaya nang jurang lho sama. Kuwi. Kamu di Pagurwojo. Waduh, wis pokoke ya alhamdulillah. Wis jos. Sopo kowe? Bisa. Ica Kuswoyo. Kamu bisa bandel bareng Pak Jadian. Oh iya. Jenengmu Sus. Sus. Oh Ara, ya ya. Ara. Rodok anu. Ya wis, saiki bawa ya.